alamatin sholah iku papan. Alamate sholah iku papan. Terus le, ba'dane mukmin. Ba'dani mukmin. Mukmin. Iwataroji. Niwadaroji. Ya wes tak soalnya kamu jadi anak soleh. Bisa kaping telu. Yuk. Kaping telu. Ayo, 2 3. 2 3. Ayo le, kaping telu asik gitu loh le. Kaping telu asik. Kok kena udan melempem. Tiang mriki nek kena udan ya melempem. Nek basa mriki napa melempem? Ayo. Jenengan kepirang suarane kula napa mboten? Kepirang. Mungkin derek salam sepindah malih. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Saged ziarah Makkah Madinah. Temriki kawau kae jam pinten, Bu? Jawae kae jam pinten? Mandeke Jawa jam pinten? Loh, nembe berarti. Nembe terang. Berarti niki rombongan bokong teles. Kira-kira nek bokonge teles kados ngoten niku rencana pengajiane diluk mawon napa suwe? Oh wis garing bokonge. Alhamdulillah ya pun. Sampai teles, sampai garing maneh, teles maneh. Ya pun derek salam sepindah malih sing teng mriki, sing teng dhuwur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khairu illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Kang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga Kecamatan Prigen, Desa Dayusari. Kang kawula hormati Bapak Camat Prigen, Bapak Ivan Gunardi SH. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Prigen, Bapak AKP Mulyono Esos MH. Ingkang kawula hormati Bapak Dan Ramil Prigen, Bapak PJ Peltu Muhammad Hasan. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Dayusari, Bapak Wahono SPW. Ingkang kawula hormati apa sih Bu? Ingkang kawula hormati Bapak Kasun Gutean. Mau saya pripun? Gutean.
Bapak Kasun Kutean beserta Bapak RT RW beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati Bapak Takmir Masjid Baitur Rahim, Bapak Sudar beserta segenap pengurus Masjid Baitur Rahim. Tak lupa ingkang kawula hormati sesepuh, tokoh masyarakat dan tokoh agama Desa Dayusari. Ingkang kawula hormati panitia Haul Akbar Dusun Kutean Dayurejo. Ngono ae ngamuk-ngamuk. Yo rejo. Ingkang kawula hormati petugas keamanan Bapak Linmas lan masyarakat Dusun Kutean Desa Dayurejo. Mugi-mugi yang sudah mengeluarkan tenaga, biaya, pikiran, harta untuk acara pada malam hari ini pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duwite, akeh bojone. Iya sapane. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah rumiyin sareng-sareng secara lengkap utuh dan mantap. Monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, berkumpul, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Jenengan nek kepengen kula ngajine suwe, niki warning damel panitia, kula sampun sanjang kawit awal dari awal banget bahwa di sekitar panggung jangan ada yang merokok biar saya kuat lama. Sebab kula nggak ada asma. Sampun di warning nggih, kawit awal. Boleh, boleh, tapi menjauh dari panggung, jangan dekat-dekat, nggih. Pada hakikatnya kesehatan yang jenengan miliki sekarang itu adalah bentuk nikmat yang kadang-kadang kula jenengan lupa syukuri. Seringkali orang melihat kenikmatan itu hanya tentang uang saja. Wah, andaikan duitku sakmono pasti aku seneng. Jenengan tingali ana wong sing duwite akeh kaya raya tapi awake lara. Wonten apa kata? Ana wong niku ngapunten diparingi awake sehat, diuji. Oh, duwite akeh, awake sehat, tapi bojone kakean pola. Sing biasane kakean pola wong lanang apa wong wedok? Wong ayo sing banter, Bu. Sing biasane kakean pola wong lanang apa wong wedok? Berarti sejatinya yang paling bahagia bukan yang paling banyak uangnya. Bukan yang paling banyak hartanya, tapi yang paling banyak syukurnya. Alhamdulillah. Makanya ana wong niku mboten saged bahagia meskipun duwite akeh, mergo kurang syukure. Ana wong duwite biasa-biasa, tapi bahagiane luar biasa. Siapa dia? Dia yang pandai bersyukur. Hati senang walaupun tak preketeh. Makanya ojo lali ngucap alhamdulillah. Sehat, alhamdulillah. Sakit, alhamdulillah. Susah, alhamdulillah. Nah, jenengan sampun nanti ketemu kalih kula, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Entah di depan, di tengah, atau di akhir, sholawat niki ke pasti kula waos. Tapi mengke khusus untuk sholawat ini, sementara kula tidak diiringi apa-apa dulu, tidak dibackingi siapa-siapa dulu, insya Allah niki grup sholawat nggih sampun paham. Mengke khusus sholawat niki, fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Ngaten nggih. Lisane mau sholawat, pikirane kalih angen-angen kepinginane nopo jenengan sing paling jenengan kepingine.
Ya Allah kula kepengin anak-anak solih-solihah. Ya Allah kula kepengin ziarah Makkah Madinah. Ya Allah kula kepengin bojo kula gak kakean pola. Contoh, lisane mau sholawat, pikirane kalih angen-angen. Mugi-mugi sedaya kepinginane kula jenengan diijabah kali Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa minhum ma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Pamane tak tingali wajah jenengan iki wajah-wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Jenengan kepengen mlebu surga? Pengen biasa apa pengen banget? Pengen banget. Kapan? Lah pokok guyu iku. Loh Bu, ngapunten nyuwun sewu. Jenengan lho, dugi tenggene mriki kan haul. Jenengan semerap boten haul itu apa? Haul niku nek basane wong-wong biasane haul nek biasane wong Jawa ana ngeten. Ana 7 dinane. Mantun ngoten 40. Mantun ngoten 100. Mantun ngoten pendak. Mantun pendak nembe pendak kalih. Mantun ngoten nembe 1000. Mantun ngoten biasanya haul ke-1, haul kedua, haul ketiga, haul keempat sampai seterusnya. Apa sih? Memperingati orang yang sudah meninggal. Pun sedo didungakne. Haul akbar berarti dungakno wong sing wis set kok iso mati iku lho. Basa mriki niku halus napa kasar? Kasar nggih. Kalah kalih kula. Gen kula niku Surabaya basane terkenal alus. Dadi wong Surabaya iku terkenal lemah lembut. Sopo muni preketek iku?
Lho temenan. Lho sik ngapunten, ayo alus-alusan basa. Ayo, basane mriki mata. Basa Jawane napa? Oh, ana sing muni mata. Meripat le, meripat alus, nek moto iku kasar. Ayo, basane mriki basa Jawane kepala. Oh, sapa muni ndas? Sapi apik sira. Lho, jenengan lho basa sira tasik kalah kali Surabaya. Gene Surabaya niku basane mustaka. Kok wajahe kok gak percaya ngono sih? Ayo coba, ayo basane mriki mulut napa mulut? Sapa muni cangkem. Lho Bu, ojo cangkem, lambe mawon iku kasar lho. Aluse maneh napa? Sanes lisan. Nek basane Surabaya alus, cocot. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya kan haul itu kan berarti mendoakan bersama. Dungo kagem para sesepuh ingkang sampun sedo. Nak dungo kados ngeten niku Bu, dungo akbar, haul akbar, dungo bareng-bareng. Sebenarnya waqdal haul kados ngeten bukan hanya kita untuk mendoakan orang yang sudah meninggal, tapi juga mendoakan diri kita sendiri. Maksudnya bagaimana? Kula yakin sing hadir mriki kepengin sedone husnul khotimah kabeh. Leres nggih? Nyuwun sewu Bu, mangkane jenengan nek wayah haul kados ngeten iku sebenarnya waktu untuk jenengan angen-angen muhasabah diri. Sadar bahwa sudah pasti kula jenengan niku wis pasti mati. Ismasyi tafa inna kamayitun uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Godhong coklat mati. Godhong ijo mati. Godhong abang mati. Godhong ireng keri-keri. Mulane gak usah wedi mati, kabeh ki mati. Tapi nyuwun sewu nggih Bu nggih. Biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Gak usah nyenggol kancane sing lemu. Kuru tambah gampang cuklek-cuklek aneh. Lemu kuru mesti mati. Makanya gak usah wedi mati. Wedi mati nggih tetep mati. Gak wedi mati nggih tetep mati. Ora ditelateni mawon. Suwe-suwe lah mati-mati dhewe. Tapi ada yang perlu ditekankan di sini bahwa mati niku gak kondo-kondo tekone katik kula jenengan gak iso milih dalam kondisi apa. Dia napa mboten? Jenengan lho mboten saged milih, aku menenek mati pas wayahe sujud. Saged napa mboten? Mboten. Aku menenek matine pas wayahe dina Jumat ae. Saged napa mboten? Mboten saged. Kula jenengan gak iso milih. Lah terus pripun nek kula kepengin sedone husnul khotimah bagaimana? Kabar baiknya kula jenengan bisa mengusahakan mati yang baik itu. Meninggal sing sae niku lho ternyata saged diusahakan. Cara mengusahakannya bagaimana? Man hayya 'ala syai'in mata 'alaih. Orang itu mati tergantung kebiasaan. Nek ana wong kok kebiasaane apik, sedone mesti apik. Ana wong kebiasaan elek, naudzubillah, iso-iso sedone ya pas elek. Lho Bu, jenengan semerap mboten? Ana video wonten tiyang lagi qiraah. Semerap qiraah nggih. Lagi qori, mantun ngoten meninggal dunia. Ya mergo kulinane ya maca Al-Qur'an, meninggalnya juga dalam kondisi membaca Al-Qur'an. Ana wong, nggih tergantung. Ana wong kok kulinane bahkan nyun sewu Bu, saya tuh pernah mengalami sendiri. Nate semerap, tapi nggih niki nggih namanya prasangka manusia. Nek jenengan semerap dulu buwiyen kula nate bahas niki. Jadi dulu itu waktu ibu saya sakit di rumah sakit. Niku ada bed sebelahnya, kasur sebelahnya. Niku ana wong wedok wayu. Kok iso welek iku lho. Wayu. Wong wedok wayu. Sakit. Jadi paru-parunya niku rusak. Sakit. Mantun ngoten. Lare niki niku antara gak mati, gak urip. Jadi dokter niku pun angkat tangan.
bingung. Ya napa niki soalnya wis komplikasi, mboten paham kula permasalahannya napa. Nyun sewu, kalih ayah kula niku ayo didongake bed sebelah, didongake. Mantun didongake, dadak Mbak niki wau ngamuk-ngamuk. Semerap ngamuk-ngamuk ya. Ngamuk-ngamuk niku pokoke ngamuk. Aduh, ora karo-karuan. Pokoke ngamuk gak karo-karuan. Mantun ngoten kalih ayah kula dibimbing la ilaha illallah. Dikirane wis kate nazak. Semerap nazak nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kula nggih tumut. Mbake lho mboten tumut. La ilaha illallah batine ayah kula kedawan paling. Oh la ilaha illallah ya wis diendekno. Allah sampai nek jenengan semerap suster kabeh iki padha melu Allah perawate Allah sampai kula merinding wekdal niku Allah kabeh muni Allah niku lho mbake mboten tumut Allah mbake mboten tumut ngamuk gak karu-karuan padahal kabeh Allah lah awak dhewe kan ya suwe-suwe ya pegel Allah akhirnya mantun mandek ternyata mbak diam wes tenang mantun ngoten dadak ngamuk malih jeda mbok 10 menit pokoknya wonten jeda mantun ngoten ngamuk malih dadak moro-moro niki napa basane niki aluse congore niku tibake adik-adik ojo ditiru. Mboten niki tutuk. Kok ternyata mantun jeda 10 menit, Mbak niki mau marah-marah, ngamuk gak karu-karuan. Mantun ngoten mesoje. Mari mesoje, mati. Na'udzubillahi min dzalik. Bayangkan Bu, misalnya ini, kok awak dhewe posisi koyok ngono, susah napa mboten? Susah. Sedih napa mboten? Sedih. Makanya meninggal itu kan kita bisa mengusahakan. Caranya bagaimana? Bangun kebiasaan sing apik. Ono wong kok kulinane sholawatan isu awan bengi. Allahumma sholli wa sallim. Isu-isu matine ya pas sholawatan. Allahumma mati. Ono wong kok kulinane qiraah, iso-iso pas qiraah ya mati. Ono wong kok kulinane kok ceramah ngawur ini. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Maka meninggal husnul khotimah itu ternyata bisa diusahakan. Kapan mengusahakannya? Sekarang. Nek meneh ngono, nek pas meneh ngono gak oleh ngenteni meneh tanggal 1. Biasanya kan kalau jenengan nempak-nepakno. Meneh tanggal 1 wis mulai minggu meneh dina Senin. Sampeyan gak tobat saiki tambah, gak meneh ae Senin. Pas sampeyan gak tobat saiki kita gak meneh tak pasno tanggal 1. Nek gak ngono ya meneh tak pasno pas bulan Syakban utawa tak pasno tanggone bulan Ramadan. Ternyata kapan waktu yang tepat untuk berubah? Sekarang. Kapan waktu yang tepat untuk menata? Sakniki. Apa maneh niki kula jenengan badhe mlebet tenggene wulan yang paling ditunggu-tunggu, wulan ingkang suci nggih menika wulan Ramadan. Sederenge kula lanjut kula nderek tanglet rumiyin. Jenengan enak posisi kula duduk apa berdiri? Coba. Ketinggal nama mboten? Mboten. Berarti lungguh napa ngadeg? Terus pengajiannya diluk napa suwe? Mantap. Domble lambeku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Yang terpenting nek wekdal ngobrol kados ngeten jenengan bisa menyaring mana yang harus dibawa pulang. Ibu nggih? Berarti kebiasaannya juga harus baik. Kapan waktu yang tepat untuk menata? Mulai detik ini. Dimulai dari mana? Nyun sewu Bu, niki mumpung wekdale niki pas. Napa niku badhe mlebet wulan ingkang ditunggu-tunggu. Dimulai dari senang terlebih dahulu. Mong bondo seneng tok lho Bu. Kula jenengan mek bondo seneng tok. Lah maksudnya mek bondo seneng tok pripun? Ternyata man fariha biduhu li Ramadan. Barang siapa yang senang, barang siapa yang bahagia
ketika datangnya bulan Ramadan arep mlebu niki lho kok jenengan bondo seneng. Haramallahu jasadahu 'alan niron, akan diharamkan tubuhnya, badannya masuk neraka. Amin Allahumma. Makanya dimulai dari mana? Seneng. Dimulai dari mana, Bu? Seneng, bahagia. Mong bondo seneng tok. Loh, seneng iku apa sing? Weh, mari ki poso. Boten. Seneng iku apa sing? Tuku mercon, ayo nyumet duar. Boten. Seneng itu yang bagaimana? Seneng itu gembira ketika datangnya bulan Ramadan. Bentuk senangnya adalah dengan cara melakukan kebaikan. Bentuk senengnya wong iku kan beda-beda, Bu. Ono wong ki lagi seneng anaknya mlebu PNS. Alhamdulillah, Mbak, anakku mlebu PNS. Wis aku meneh tak bancaan, itu bentuk seneng. Oh, alhamdulillah, Nak, anakku iki wingi juara 1, gak apa-apa ya Allah, alhamdulillah aku seneng, aku tak poso. Bentuk seneng orang itu kan berbeda-beda. Bentuk senengnya kita bagaimana? Bentuk bahagianya kita bagaimana? Dengan cara meningkatkan kualitas keimanan kita. Di mana masuk bulan Ramadan dengan cara sing pertama nopo? Seneng. Napa, Bu? Seneng. Bahagia. Nek basa perigen seneng napa? Senengku. Ya seneng. Jenengan mau budal mriki seneng napa mboten? Seneng. Padha kaya nek jenengan mari iki poso seneng rek, ya Allah iso poso. Lho, emangnya ono tak wong sing gak seneng ono bulan Ramadan? Kathah, Bu. Ono wong iki kate poso tambah susah. Aduh. Poso maneh. Ya pengeluaran akeh. Utang durung nyor. Gorong maneh kok dhuwit gawe pamer tuku emas. Kadang kan wonten. Ono wongku sampai ngelu, Bu. Gara-gara napa? Mikiri emas sing digawe pamer, dibelani utang. Mengko mari riyo didol maneh. Wonten apa kata? Kata. Ten mriki wonten apa mboten? Wonten. Tiange dugi ten mriki. Biasanya ciri-cirine kudunge warna coklat. Terus awake rada lemu ngono iku. Ya nek gak kodong coklat ya biasanya kodong ijo. Nek gak kodong ijo ya kodong pink. Ya nek gak kodong pink ya kodong apa? Gak. Pokoke nek dalu iki ana sing budal pengajian kok gawe kodong ireng, berarti wonge sholihah. Ana rombongan kodong ireng, walah selamat rek. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Gaya-gayane dibelani utang sampai tuku emas. Gayane koyo emas asli, padahal ini tak asli. Wonten apa kata? Tiange dugi ten mriki. Kudunge werna coklat. Lali durung tak kandhani peraturane. Ngeten-ngeten. Pokoke nek kula ngomong kudunge werna napa? Jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Kok iso ono sing muni gak pokoke ireng. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bentuk senang kita adalah dengan cara meningkatkan kualitas keimanan kita. Dimulai dari mana? Dimulai dari hal terkecil. Nopo sak mangke, ya Allah, saya niatkan masuk ke dalam bulan puasa ini untuk meningkatkan kualitas keimanan kita. Niat ngono tok niku lo sudah bernilai pahala. Apa maneh sakniki niku kan ibadah kula jenengan kan dipersimpel, Bu. Dipersimpel itu kula jenengan kadang milih enake tok. Ora gelem sorone. Contohnya apa? Contoh. Napa nggih? Kalau jenengan tahu khitan, basane prigen khitan napa? Sunat. Nek jenengan semerap, perintah khitan pertama kali jatuh kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Dulu khitan itu ora koyok saiki. Sunat biyen iku gawe napa? Kapak. Jenengan semerap kapak. Napa nek basa mriki kapak napa? Pecok. Godel. Godel. Bodel. Boder.
Apa sih yu? Boder. Oh, bodeng. Bodeng. Dulu itu pakai kapak, pakai pecok. Loh, karena tidak ada teknologi seperti ojo guyu yu. Mboten iki saestu. Karena tidak ada Astagfirullah. Jadi ngomong gotel-gotel ku apa sih yu? Kenapa? Karena tidak ada teknologi seperti sekarang. Kula jenengan sakniki golek enake napa ndamele? Laser. Laser niku 3 hari sembuh, 2 hari sembuh, ada yang 1 hari isuk sunat dalu waras ono. Wes. Jenengan niku guyu apa? Wonten sing cepet waras, wonten. Kula jenengan sakniki gampang. Lho, hitane pripun? Mboten masalah. Sah, mboten napa-napa. Asalkan dia sudah tidak menutupi bagian atas. Kula jenengan golek gampange. Kula paringi contoh maneh. Tawaf. Iki kebetulan kemarin kula nembe kek mantuk umroh, dereng asal dereng asal 2 minggu kok ya. Nak jenengan semerap tawaf. Tawaf itu apa sih? Coba, sing tenggene mriki dereng nate teng Mekah Madinah coba angkat tangan. Sing angkat tangan tak dungakno nang budal. Sing gorong tau rono tapi gak angkat tangan tak dungakno sandale ilang. Gorong tau rono kok gak gelem angkat tangan. Sing dereng nate mriko angkat tangan. Mugi-mugi nang berangkat kabeh. Kepengen mawon apa kepengen banget? Wis daftar. Gak apa-apa. Tapi perlu disadari ya Bu ya, bahwa umroh dan haji itu bagi orang yang mampu. Nek orang mampu, orang ono duwite, berarti wajib haji napa mboten? Mboten. Ora ono duwite gak apa. Cuman kan saniki kan akeh wong duwe duit tapi ra gelem budal. Tidak ada kerentek. Tahu kerentek ya? Kerentek itu ya kerentek. Iya, gak ono karep budal. Padahal sing ra duwe duit kadang padha kepengin budal. Ngene apa mboten? Yen jenengan sing mboten gadah yatra, gak apa-apa, gak budal umroh, gak budal haji wong pancen ra ono duwite. Daripada budal umroh dipelani utang. Niate duduk mergo ibadah, niate gawe pamer. Wonten apa kata? Tiange ndugi temriki. Gak aku gak takok. Kalau jenengan tahu tawaf, tawaf itu kan mengelilingi Ka'bah, jalan kaki. Kalau jamaahnya tidak terlalu banyak, biasanya 1 jam selesai, beserta sa'i. Tapi nek lagi rame, 2 jam setengah, nembe mantun, kalih sa'i. Kalau jenengan tahu, sekarang itu ada teknologi namanya golf car. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Oh. Ada teknologi namanya golf car. Apa itu? Mobil golep. Sakniki niku ana wong sing tawaf gawe mobil golep tenggene Saudi. Sah, ya sah. Wong padha-padha muteri. Wong padha-padha muteri Ka'bane, dadi enak. Oh, 45 menit sak ini. Kok iso cepet? Ya mergo gawe mobil. Bismillahirrahmanirrahim. Nge. Bismillahirrahmanirrahim. Nge. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kok melu ngeng. Itu sebenarnya tujuannya untuk orang-orang yang sudah lanjut usia atau untuk orang-orang yang apa? Sikilnya kakinya sakit. Ya sebenarnya untuk itu. Tapi kan yon sewu, masih nom-nom kula kalau wingi pas ngeterakan ibu kula tawaf. Jadi kan ibu kula setrup sampun 9 tahun. Nek melampah niku napa malih dusel-duselan tenggene bawah, mboten saged. Akhirnya harus naik mobil golep di atas. Kula ngeterakan, sing numpak mobil golep ya nom-nom, ya ayu-ayu, ganteng-ganteng. Lho angsal, mboten angsal masokan ya angsal. Nggih oleh mawon.
Itulah kita, ibadah ke golek gampangnya. Kula paringi contoh maneh. Wayah terawih. Kula jenengan nek ana masjid kok imami suwe, pasti milih masjid sing imame cepet. Nggih napa mboten? Ayo Mbak jamaah, aja nang kono iku imame suwe. Ayo golek masjid iki imame cepet ae. Kula jenengan iku golek enake, golek entenge tok. Ngibadah lho golek entenge tok. Lah mosok mboten angsal, nggih angsal. Sing penting kula jenengan ibadah, cuma nek diangen-angen, Bu. Kadang-kadang ibadah gampang mawon lho. Kula jenengan kadang gak budal. Coba Masjid Baitur Rahim. Niki tak tinggalikan bangunane iki sae dari detail-detailnya. Jamaah sing biasane sing dugi tenggene mriki sepi napa rame? Pak. Coba dijawab sing kompak. Sing biasane budal jamaah ning kene sepi napa rame? Kula gak kerungu. Ya kerungune mek rame ngoten nggih. Coba biasane ramene nggih koyok ngeten iki. Oh, alhamdulillah. Mboten. Mosok gak sampai gelar kloso ngono gak sampai. Jak, napa-napa? Oh, nek riyo. Nek riyo sampai gelar kloso. Ayo, coba dijawab secara bersama dan kompak. Sembayang riyo niku hukume wajib napa sunah? Sembayang subuh niku hukume sunah napa wajib? Jamaah akan subuh apa riyo? Apa soale kelambine, kudunge, kalunge, gelange, tapi utange. Wonten apa kata? Tiange dugi to mriki. Kudunge werna. Sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Jenengan iku lho muni kudung ireng, kanca-kancane jenengan nggih kudung ireng. Kudung ireng sing jenengan maksud wong nang isor panggung apa ning dhuwur? Wong ning dhuwur panggung. Sing nang dhuwur panggung kudung ireng gak aku tok. Klambine warna apa? Ayo, wong sing lungguh apa sing ngadeg? Ini gak ono sing ngadeg. Sallu ala Nabi Muhammad. Itu yang perlu kita angan-angan. Awak dhewe niku kadang ibadah golek gampange mawon kadang gak budal. Nek jenengan kula angen-angen nggih, jadi dulu pada zaman Rasulullah ana sahabat asmane Sya'ban. Sinten Bu? Sya'ban. Sya'ban niki sahabat sing unik. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Saestu dereng. Biasanya jenengan ngantuke jam pinten? Oh. Berarti niku saking senenge jenengan pengajian nggih. Subhanallah. Berarti nak wonten pengajian nggih jenengan nggih sampai subuh ngoten niku. Subhanallah. Nggih pun mangke ten mriki sampai subuh mboten napa-napa. Nggih kula mulai sik. Lho tapi gak apa-apa Bu, dalam rangka membentuk lare-lare niki lho. Oh ibuku biyen niku seneng rek nek ana pengajian mangkat, aku tak mangkat pisan. Ibuku biyen niku seneng rek nek ana pengajian aku tak budal. Wong ibuku biyen nek pengajian yo gak males, aku tak yo budal pisan. Arek-arek iki lho cek terbentuk. Kenapa Bu? Karena anak-anak ini nek jenengan rasake nggih, anak-anak ini tidak mempan kalau dibilangin pakai nasihat. Napa nggih? Nggih. Dia lebih mempan ketika diajarkan dengan contohnya. Coba Bu, arek-arek cilik jenengan sanjangi. Nak, kamu harus meningkatkan kualitas keimananmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan boten. Anak-anak, ayo budal nang masjid. Ayo ngaji. Kan ngoten, nggih napa mboten? Ibu sing maringi contoh. Dia tidak mempan kalau dibilangi dengan nasihat, Bu. Kudu diajak, kudu dibentuk lingkungannya. Bahkan nyon sewu nggih. Lare-lare niki kadang sakniki yang dikonsumsi sudah tidak karu-karuan, tidak terkontrol. Adik-adik tahu lagu ini enggak? Anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki. Puan pertama
lagu ini. Jangan tunggu lama-lama. Delon Bu. Coba adik-adik. Yang berlalu soba abu. Astagfirullahaladzim. Kok iso pinter-pinter kayak ngono. Sudah tidak terkontrol. Maka dari itu nasihat sudah tidak mempan, ibu-ibu harus memberikan contoh. Ngoten nggih? Ayo, udah ngaji, ayo, angkat ngaji. Loh, ngaji sing pripun to, Bu? Pengajian niku apa sih? Ya sing kaya ngene ya ora. Ya pengajian niku ya sing kaya rutinan. Ayo ning masjid. Biasane nak Ramadan wonten tadarusan nggih mriki. Nah, ayo tadarusan mangkat. Sa ibu-ibune ya mangkat. Aja mung anake tok sing dikon budal. Ibu nang omah, isu awan bengi sing dicekel HP. Ya gak karo-karuan. Makane kudu ngaji. Lho nek nasehate wong Jawa niku kan ngeten. Gatekno sira kabeh. Merap. Rikala samane nabi. Merap. Gak eruh. Boten apa-apa. Mangke jenengan pirengaken mawon, jenengan tumut burine. Tapi cek nada rumiyin. Gatekno sira kabeh sing keri cok kurang dukur titik. Gatekno sira kabeh rikala zamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Kari muni jitok ae gak gelem. Ayo muni jimburine. Iku nglanggengaken ngaji. Ya Allah, sing muni ji tak dungano iso budal umroh. Ya Allah, sing gak melok jenengan paringin tote mambu basim ya Allah. Males. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane nabi. Oh, mandek kok. Oh. Cek nggih. Nyanyi tak enak-enak no yu. Ngaji tansah kono mek ngene tok. Gede enak muni kan liriknya gampang. Sing keri cokot boyo ngono tok. Mboten semerap ta lagune. Walah, nggih pun ngeten kula ajari. Ana papat nggih. Ana papat. Sing pertama, sing keri cokot boyo normal. Sing kedua, munggah. Sing keri cokot boyo. Sing ketelu ana mandeke. Sing keri cokot boyo. Kepapat cepet. Sing keri dicokot boyo. Saged? Saestu saged nggih. Tak bagi telu. Regu A, regu B, iku ndukur regu menek-menek iku. Regu C, nggih, sinan ndukur regu C. Iki sak kluthik iki regu A. Melu regu A. Regu A. 1 2 3 sing. Gak enak regu A iki. Regu A iki regu lemsake utang iki. Coba rungokno regu B. Bu, sing pertama biasa terus yang kedua munggah. Ayo regu B. 1 2 3 sing. Api munggah. Sing keri cokot ya. Api ana mandeke. Sing keri
boyo, cepat. Sing keri. Yo gak enak pisan. Loh tapi gak apa-apa, regu B semangat tepuk tangan untuk regu B. Api regu B, timbang regu A. Regu A mau nilainya 70. Regu B 72. Ayo nggih, regu C nggih. Meneng kabeh. 1 2 3 sing. Loh, apik kok kompak. Munggah. Sekeri cokot. Ya, ana mandeke. Sekeri cokot boyo. Sekeri. Alhamdulillah. 100 dikurangi 80. Regu C iki koyo regu tua-tua iki. Iki malah luwih nemen timbang regu A. Sing keri cokot apa mau? Bu, coba bareng nggih. Ana papat ditengeri nggih. Ayo, jenengan mboten ngantuk. Bareng nggih. 1 2 3 sing. Apik. Sing keri. Sing keri dicokot. Alhamdulillah, ya lumayan. Engko mulai takoni tanggane, pengajian mau oleh apa? Oh, alambo. Diket mau ngocek awal sampai saiki sing dieling boyone tok. Saged nggih? Mengke muni. MU-mu ini. Pokoknya sing gak muni tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Lho. Sing keri cokot. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Mangke nak garwane jenengan boten saged tilem, jenengan cekel bun-bunane. Sing keri cokot boyo. Sopo mau disampluk iku? Lho jenengan lho buka kerungu. Sebelah kene mau lho sing muni sing keri cokot teranda. Masuk apa nih? Sallallahu ala Nabi Muhammad ya. Nah, pun lanjut nggih. Jadi apa yang perlu kita persiapkan pertama kali? Fariha, senang. Man fariha bituhuli Ramadan, apa Bu? Senang. Pertama senang dulu. Tapi bentuk senangnya bukan hanya sekedar hore-hore. Bentuk senangnya adalah dengan cara meningkatkan kualitas keimanan. Lho kula golek ibadah sing gampang-gampang mawon, mboten napa-napa, monggo sing penting ibadah. Balik tanggane pembicaraan Sya'ban tadi. Nah jenengan eling Bu, tadi kula ngomong ono sahabat jenenge Sya'ban. Eling nggih? Sya'ban ini sahabatnya Kanjeng Nabi sing unik. Ketika semua sahabat kepengen berlomba-lomba rumahnya dekat dengan Masjid Nabawi atau rumahnya Rasulullah. Sya'ban iki wong sing unik, kepengen omahe ado teko Kanjeng Nabi. Padahal pas Kanjeng Nabi pertama kali dari Mekah hijrah ke Madinah, nyun sewu Bu, Kanjeng Nabi niku padha sahabatnya Rasulullah niku padha royokan kabeh, rebutan. Rebutan kepengen omahe cedek Masjid Nabawi. Tapi Sya'ban malah omahe waduh. Kenapa? Ternyata dia berpegang teguh. Setiap langkahnya bernilai pahala. Berangkat tenggene masjid. Makanya dia milih omah sing adoh. Dia punya istiqomah. Istiqomah apa? Jamaah paling ngarep dhewe pojok kanan. Sampai suatu ketika Rasulullah ki pas noleh kok mboten wonten Sya'ban. Telung dino, telung wengi. Kok gak ketemu blas ya telung dino. Akhirnya Rasulullah tanggel tenggene
daleme sahabat. Assalamualaikum. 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 Kum. Kum. Nah, wonten salam dijawab nggih. Dewe hai, sampun ngantuk napa dereng? Assalamualaikum. Nek tradisi Surabaya biasane Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinarak. Mriki nggih ngoten. Waalaikumsalam. Monggo pinarak rumiyin. Monggo nggih. Monggo diunjuk-unjuk rumiyin ya Allah. Iki ternyata panitia gak ngekei sedotan ta ya Allah. Aku dikongkon ngokop iki ya Allah. Alhamdulillah. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Sedotan. Sopo ngomong sik tuku nang pandaan niku. Ya nek kula lenggahe teng mriku, kula langsung ngokop, Bu. Niki nek kula teng mriki ngokop. Pun lajeng golekno. Pun balik. Bu, tapi tenggene mriki niki pancen asrep nggih. Oh. Gunung. Oh, mriki gunung nggih. Oh, Masya Allah. Lah jenengan kok mboten jaketan? Pun biasa. Ngeten niki sedina aduse ping pinten? Lho mboten. Maksudnya nek wong wedok niku kan nyun sewu kan kebutuhane kata. Adus iku kadang kan ana persiapane. Nek lari-lari sakniki kan ana lulur, ana sabun, kok ana sabun cair, sabun mandi, mari atus hand body. Nek bapak-bapak kan ya masih gatek sabun gak adus gak apa-apa. Pun balik, pun wis gak usah golek sedotan niku. Koyoke masih aku. Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sya'ban ini punya kebiasaan. Kebiasaan apa? Kebiasaan dekne kebiasaane niku ngekeki ngombe gak ono sedotane. Mboten kula mboten nyuwun sedotan, mboten napa-napa kok, Bu. Jenengan gantos sedotane kali wedang jahe nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa, matur nuwun sanget. Ampun. Sya'ban itu punya kebiasaan sholat tenggene kanan, sembayang tenggene kanan, ngarep dhewe. Suatu ketika 3 hari 3 malam Rasulullah tidak melihat Sya'ban. Tangletlah Kanjeng Nabi tenggene sahabat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai sahabat, tahukah engkau di mana Sya'ban? Kok 3 dinten aku gak ketok nggih. Kok 3 hari aku tidak melihat Sya'ban, padahal biasanya ketika aku menoleh ke kanan aku langsung melihat Sya'ban. Tapi kok Sya'ban niki mboten wonten. Sahabat niki mau jawab, Bu, jenengan gak usah toleh. Napa? Oh, sedotan. Alhamdulillah, matur nuwun, repot mawon. Kula ngokop nggih saged kok. Alhamdulillah. Nek matur nuwun. Sampun sedotane papat gawe apa yo. Nggih, mboten napa-napa. Alhamdulillah.
Lambene mek siji sedotane papat. Bahkan ketika Syaban ini tadi, Bu, dicari oleh Rasulullah. Padosi. Jenengan semerap ta, wau pas wayah kula ngombe, ana sing muni ngene, "Ya Bu, sakno Bu ketelak temen iku, Bu." Ana sing muni wis kok kepoyo iku kok. Balik. Rasulullah tanya kepada sahabat, "Wahai sahabat, tahukah kemana Sya'ban?" Sahabat jawab, "Ya Rasulullah, Sya'ban meninggal dunia." Meninggal dunia. Meninggal dunia. Itulah Bu, padahal itu sudah diatur dalam Islam sedemikian rupa. Oleh nikmat ngucap alhamdulillah. Ate ngelakoni sesuatu ngucap bismillah. Melihat ciptaan keindahan Allah ngucap napa? Masya Allah subhanallah. Kadang-kadang kalau jenengan ki kurang dari kebiasaan, makanya anak-anak juga kebiasaan. Coba, wow pas kaget, apa yang keluar dari mulut pertama kali? Ya Allah, astagfirullah, mau muni astagfirullah. Ya Allah, gak percaya blas. Ono sing muni curut-curut kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sya'ban meninggal dunia ya Rasulullah. Loh, Sya'ban meninggal dunia, ya Allah kok kula mboten semerap. Akhirnya Rasulullah datang ke rumah Sya'ban, menemui istri Sya'ban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, apakah ada wedang jahe untukku? Kok aku melihat kuning-kuning di sana? Padahal kula mboten nyuwun lho, Bu. Insya Allah repot-repot mau. Repot-repot mau. Ya Allah. Nggih, bekne kale kopi pisan mboten nampan. Mboten sampun. Mangke kayak warung kopi ya. Lho mboten napa-napa. Jadi nek adem-adem kan penak wedang jahe. Nek tenggorokane lagi gak penak dilengkapkan kalih larutan, cap kaki. Lengkap. Nyampe pundi wau ceritae? Rasulullah datang ke istrinya Sya'ban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ngapunten saya baru tahu kalau Sya'ban sudah meninggal dunia. Saya tidak tahu. Ngapunten nggih. Nggih ya Rasulullah, mboten napa-napa. Cuman ada yang saya mau tanyakan ya Rasulullah. Sya'ban itu kan orang baik. Lalu ketika meninggal dunia, Sya'ban itu berteriak jeung Nabi. Tapi bukan berteriak yang bagaimana, menggeram. Saya bikin teriakannya kayak nek kultur kita kan biasanya nek misalnya teriak kan aduh kan ngoten nggih Bu nggih. Aduh. Sya'ban ini ternyata berteriak 3 kali. Teriakan pertama aduh. Kedua, ayo bareng. Pertama. Kedua. Ketiga. Kenapa ya Rasulullah? Kok Sya'ban kok berteriak aduh 3 kali, kenapa ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, Bu, iku ngono pertanda bagus. Tapi sebenarnya Sya'ban itu sedang menyesal.
Maksudnya menyesal bagaimana? Padahal Sya'ban kan semasa hidupnya beliau soleh. Ya, tapi ternyata Sya'ban mengucapkan aduh karena menyesal. Nopo kok menyesal? Aduh yang pertama, dia diperlihatkan pahala langkahnya berangkat ke masjid. Sya'ban menyesal, ya Allah, nek ngerti pahalane akeh kaya ngene. Ngerti ngono omahku tak adono pisan teko Masjid Nabawi. Biar langkahku lebih banyak ke masjid. Niku Sya'ban. Ono wong omahe pinggir masjid tapi gak tahu ning masjid. Wonten apa kata? Kata tiange dugi to mriki. Dugi, wong lanang apa wedok? Padha ae. Ono kudu ngireng. Ono sing omahe pinggir musala tapi gak tahu nang musala. Ono sing omahe pinggir masjid tapi gak tahu nang masjid. Padahal Sya'ban nyuwun sewu. Malah diketokno pahala langkah dia ke masjid. Dia menyesal. Ngerti ngono tak adono pisan. Lah terus aduh yang kedua dan ketiga ini apa? Di aduh yang kedua ternyata Bu, Sya'ban ke gorong mangan sedina. Diparing dek iki dereng maem sedina terus tumbas roti. Mari tumbas roti, nembe roti badhe dimaem. Dadak ana wong marani Sya'ban. Pak sodakoe Pak sodakoe Pak. Ayo bareng-bareng. Pak. Lebih kompak lagi. Pak. Nah, mirip. Pak, sodakoe Pak. Kula ke dereng maem 3 dina, Pak. Sodakoe Pak. Sya'ban bingung lah. Lah ya aku ya gorong mangan nih. Ya apa? Akhirnya napa? Roti niki mau dipotong jadi 2, dibelah. Apa? Bosone mriki napa? Ugel. Iya ya ditugel. Terus ditugel, Bu. Iya ya ditugel ya. Roti kok ditugel sih, Bu? Ya itulah. Akhirnya Sya'ban mentugel roti ini tadi. Jadi roti niki mau ditugel. Mantun ditugel, dikekno nanggone wong sing njaluk niki wau. Diperlihatkan pahala separuh roti niki wau. Sya'ban ngomong, "Ya Allah, ngerti ngono tak kena kabeh. Lapa tak kena setengah? Wong yo aku yo iso maneh golek maneh menesuk. Ya Allah, ngerti ngono tak kena kabeh." Lalu yang ketiga, ternyata Sya'ban iku pernah duwe tangga, gak duwe rasukan, merasukan nggih. Klambi. Jadi klambine elek-elek. Akhirnya Sya'ban maringi klambi bekas. Klambi bekas lho diparingaken. Sya'ban ngomong, "Ya Allah, nek ngerti pahalane koyo ngene tak kei klambi anyar karo aku." Nyesel dhek. Nek awak dhewe kan gak kekurangan klambi. Apa maneh wong wedok? Ya Allah. Apa mana ibu-ibu? Ya Allah, pengajian seragam, yasinan seragam, sholawatan, arisan. Gorong kok nek ketemu karo genge. Biasanya kan ibu-ibu geng-gengan. Sing soge kumpul, soge. Sing ra duwe kumpul, ra duwe. Wonten apa kata? Kata, engko nek karo sing soge besti. Engko nek karo sing ra duwe ora, besti. Wonten apa kata? Tiange dugi to mriki. Kudunge warna ireng. Kula jenengan kadangnya pilih-pilih, Bu. Ya Allah, bersikap karo wong iki lho pilih-pilih. Wonten lho. Nek ketemu karo wong sugih ngono disapa? Ya Allah, kok tambah ayu, Mbak. Preketek. Barang ketemu karo wong sing ra duwe disapa karo wong sing ra duwe. Assalamualaikum. Gak level. Loh, wonten lho Bu di dunia nyata. Kok nek wis karo genge kok, "Mbak, awak dhewe kan wis besti ya. Wis kekancan, wis suwe. Ayo seragaman wong papat." Ayo, wonten apa mboten? Ono. Nah, iku wonge saiki keplok-keplok. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ayo seragaman wong awak dhewe. Itulah Bu, makanya nikmat sandang ini kan juga perlu disyukuri. Nek wong wedok kan kadang kelambine akeh. Delok wong lanang, kelambine lak ngono.
Kadang ulana gak kelambenan yo gak popo. Sesarungan tok, kadang celonoan tok, biasa. Ya apa Pak kelambine sembarang. Sampeyan ya apa meneh kelambine riyo sembarang. Nek wong wedok kan ono ae. Kodong model anyar tuku. Klambi model anyar tuku. Oh, iki gamis model anyar tuku. Abaya model anyar tuku. Iki kok brand iki metu maneh iki. Anyar iki, Masya Allah. Ngono iku lho budal pengajian. Delok lemari sakmono kae ate sik kok bermuni. Gak duwe klambi aku. Nggih napa mboten? Itulah kenapa nikmat baju ini perlu disyukuri. Alhamdulillah. Mari kita gunakan Ramadan ini untuk meningkatkan kualitas keimanan. Ya Allah, arek iki cek enake mangan risoles nang di sana. Allah. Mangan karo kecapan kayak ngono lho entah lho ngono. Le, kamu mau tak kasih sangu enggak ke sini? Mau, cepet-cepet sama temanmu ya. Ayo, cepet. Ayo, tak hitung sampai 3 nek gorong nyampe kene ra sida tak sangoni. 1 2 3. Rene, cepet. Ndi kancane siji. Oh, pinter. Niki sing mangan iki. Iki diulapi tisu dhisik le. Tangane. Nah, itu bibire. Ya, kene. Sini ya, bertiga. Cek. Oke. 3 orang ini akan tak sangoni, tapi kita kenalan dulu ya. Kamu namanya siapa? Rasa. Nasar. Rasa Radea Musyari. Nama panggilannya siapa? Rasya. Oh, Rasya. Kamu nggak bisa anteng, Rasya. Anteng. Ayo agak maju sayangku, jangan sendenan. Kamu pegang ini mic-nya. Namanya siapa? Siap, nama mama saya adalah Danik Hidayatullah. Lah, kok berubah? Salah. Sek. Nama kamu siapa namanya? Rasya. Nama panjangnya siapa? Rasa Radea Musyari. Loh, lah Hidayatullah itu mau apa? Kamu kelas berapa, Rasya? Masih TK. Oh, masih TK. Kamu cita-cita besar pengen jadi apa? Kamu besok besar cita-citanya pengen jadi apa? Ustad. Masya Allah. Ini Ustadz kok gini modelannya. Semoga kamu besok besar jadi Ustadz. Kamu namanya siapa? Pegang sayang. Al-Fatir. Al-Fatir. Nama panjangnya siapa? Yobrab Tibda Al-Fatir. Oh, cita-cita pengen jadi apa? Ustadz juga, Masya Allah. Ya Ustadz, ono kopi ae, ono sarunge. Ya iki kan, ya apa Ustadz iki? Ini Ustadz mulai mancing. Kamu. Ayo, kamu kelas berapa kamu? Al-Fatir. 1. Kamu. Kamu namanya siapa sayang? Prayuda. Nama panjangnya siapa? Prayuda Talalua Rizki. Rizky. Kelas berapa sayangku? Kelas 1. Kelas 1. Cita-cita besar pengen jadi apa? Tentara. Wah. Iki kepengen jadi ustad, sing kopihan kepengen jadi tentara, iki ustad mulai mancing. Mantap. Oke, 3 orang ini dengarkan aku. Ayo, kamu ustad maju ustad. Ini, dengarkan aku ya. Sini. Setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaan, tak kasih 100.000. Keloan guyang. Kalau 2 pertanyaan bisa dijawab 200. Kalau 3, 300 ya. Dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan. Mengasih tahu. Kalau ada yang mengasih tahu pertanyaan batal, kalian balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau menjawab sendiri, meskipun salah, tetap dapat sangu. Berapa sangunya? Tergantung kalian sudah di step berapa. 1, 2, atau 3. Kalau di pertanyaan pertama bisa, berarti dapat 100. Di pertanyaan kedua, salah jawabnya, tetap tak kasih 200. Di pertanyaan pertama salah, tetap tak kasih. Asalkan menjawab sendiri. Do you understand?
Ki kok selelet-selelet piye to? Alah. Do you understand? Do you understand? Yes, sayang. Yes, no. Duh. Mbah. Do you understand? Yes. Do you understand? Yes. Nah, kamu, do you understand? Yes. Nah. Siapa yang mau duluan siapa? Bom Pimpa. Nah, kamu kari berarti menang. Kari, kono. Duh, Ini loh, Le, kamu terakhir, nah, kan kamu menang. Yang kalah siapa tadi? Oh, kamu itu. Ini kamu, ini. Nah, kamu dulu ya, pegang ini mic-nya. Dengarkan aku ya, jawab sendiri. Gak boleh ada yang menyudokkan. Kalau menyudokkan, ya itu, kalau itulah pokoknya ya. Pak Ibu, minta tolong panitia untuk minta uang ke suami saya dulu. Apa sih kok iku? Anu, tase mawon bojo kula aja oleh rene. Ya omong kok. Nanti dilihat mak-mak nanti. Kok jenengan jatuh cinta. Sudah siap sayang? Dijawab, sudah siap? Siap. Siap. Pertanyaan pertama. Amit ya. Matur nuwun. Bisik-bisik karo kancan, dredeg aku rek. Pertanyaan pertama. Siapa nama laki-laki sahabat Nabi yang kepengen rumahnya jauh dari Masjid Nabawi dan punya kebiasaan jamaah paling depan sebelah kanan? Jangan dijawab, biar dijawab sendiri. Siapa sayangku? Sopo? Sembarang wes, selamat ta sopo ngono lho. Tak apa-apa, yang penting jawab sendiri sayangku. Tak apa-apa, tenang. Ini tetap milik kamu kok. Hah? Siapa? Nabi. Apa-apa. Ya wes, tak ganti pertanyaannya yang gampang ya. Kamu mau pertanyaan yang gampang toh? Kamu tahu nggak siapa nama ibunya Rasulullah? Siapa sayangku? Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Timah. Mbak Timah ya dodol gorengan le. Ya wes, gini le, pertanyaannya gini aja. Biar cepet ya. Bacakan doa mau tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sama nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sayangku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya wes, doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Pinter, tepuk tangan. Tangannya bagus. Nah, tak paringi larutan cap kaki 3. Sudah balik, meke kayak no kancamu. Alhamdulillah. Salim sayangku. Ganteng. Soleh ya. Jadi ustad rek. Iki tentara kita. Sudah siap menjawab pertanyaan? Siap. Mantap. Ngene tegas. Kamu kesini tadi sama siapa? Ibu. Ibu, mana ibumu? Hah?
Oh itu ibumu, Masya Allah, ibumu seneng loh lihat kamu. Bapak ikut nggak bapak? Enggak. Enggak, kemana bapak? Di rumah Lapo, nih rumah lapo? tidur. Ya, oke. Kamu punya saudara berapa? Saudaranya berapa? 3. 3. Anak ibu 3. Kamu anak keberapa? 1. Anak ke-1. Berarti punya adik 2? Tapi adik. Loh, gak punya adik? Lah terus saudaramu 3 itu kondi leh. Gibran. Hah? Gibran kelas 1. Oh Gibran kelas 1. Sampean kelas piro? 1. 1. Iya toh leh maksudmu leh. Gini, anak ibu ada berapa sayangku? Waduh saking akeh kaya iki. Ini anaknya ibu sama bapak ada berapa? 1. Ada berapa? 1. 1. Oh, kamu toh. Iya. Kamu nggak punya kakak berarti? Punya. Duh. Gak punya. Ya ampun, Sele. Gini loh, Le. Gini. Wes gini aja. Kakakmu berapa? 1. 1. Adikmu berapa? Gak punya adik. Gak punya adik. Berarti anaknya ayah sama ibu ada berapa? Sabar Pak Ustad. Tidak ngini Ustad. Oke, wes gini, langsung. Tadi kamu tahu nggak siapa yang sahabat Nabi yang jamaahnya paling depan paling kanan? Siapa namanya? Tahu nggak? Nggak tahu. Ya wes gini. Sebutkan 10 malaikat Allah. Yang itu loh, yang Jibril itu loh. Bisa tahu? Ya itu loh. Sepura. Ya wes, nggak usah. Tak boleh nasi gampang. Pemaneh ya. Wis gak mau tidur wis. Bismika wa ahya wa bismika mut. Alhamdulillah. Wis 1.000 mulai. Tak doakan jadi anak soleh. Kamu kenapa kepengen jadi tentara kenapa? Biar nembak hewan. Biar nembak hewan. Yo wis, tak doakan kamu besok jadi tentara yang soleh. Kamu mau tak tambahi 50.000? Mau ya, tak tambahi 50.000, nek ono 50.000 ya tak tambahi 100. Oh, ono ternyata. Ono ternyata. Bilang ke kamera. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3 muni. 100. Hah? 100 kok ae. Lihat wajah ibumu. Lihat 100 apa 150? Hah? Apa? 150. Ya wes muni. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Tak kei penawaran mana 100.000. Lihat wajah ibumu. Piro Bu? 100 apa 200 tak kok? Bu, 100 napa 200 tanglet? Sampeyan milih 100 apa 200? 100. Wes gak 200 iki. Gak usah. Cukup 100. Masya Allah. Ibumu menisuk tuku lombok dah. 100 apa 200 le, arek ganteng. 100. Yes gak apa-apa. Yes tak tambahi 50. Karena kamu komunikasinya bagus. Kamu anak pintar. Jawabnya cepet, pintar. Nah ini. Tak kasih larutan cap kaki 3. Ini loh. Sik lagi. Coba sih. Nah, alhamdulillah. Sini. Alhamdulillah. Sudah, mic-nya kasihin temanmu. Alim. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita ya Bu ya. Karena kan nyun sewu semua orang tua pasti menginginkan anak-anak yang soleh-solehah. Anak-anak yang membanggakan kedua orang tuanya. Anak-anak yang bisa menjadi perhiasan mata qurrata a'yun. Pak Ustadz Rene. Mic-nya taruh di mulut.
Coba sebutkan 10 malaikat Allah. 1. Jibril. Ya, pinter. Maneng. Iki sok iki. Ayo, 1 2 3. Jibril, Pinter. Mikail, Pinter. Israfil, Israfil. Israil, Israil. Mungkar, Mungkar. Nakib, Hah? Nakib, Hah? Nakib, Takim. Takim piye to ya? Coba saya baleni mana? Meneng kok ta le? Meneng kok kancane. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Nakib, Hah? Pelan-pelan. Jibril, ayo. Jibril, Mikail, Israfil, Pelan-pelan. Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Heeh. Mungkar, Heeh. Supri paling. Sopo le? Nakir. Terus apa mana? Nakir, mari nakir. Israil mana? Ya wes Israil mana? Apa mana? Israfil mana? Ya wes gak apa-apa. Mungkar nakir mana? Gak apa-apa le. Ini le, kamu kesini tadi sama siapa sayangku? Mama. Mana mamamu? Mana? Oh, Masya Allah, itu mamanya. Kamu pinter le, jawabnya bagus ya. Papa ikut nggak papa? Ikut. Mana papamu? Panitia. Kamu kenapa kok kepengin jadi ustadz? Kenapa? Anak Pak Ustadz. Apa? Anak Pak Ustadz. Oh, karena kamu anak Pak Ustadz. Ayah saya Pak Ustadz. Apa? Ayah saya Pak Ustadz. Masya Allah. Subhanallah. Lah kamu kan kepengin jadi Pak Ustadz. Pecimu mana pecimu? Di rumah. Hah? Di rumah. Lah kok gak dipakai? Di rumah ibu. Di rumah ibu. Oh, gak dipakai kenapa? Soalnya di rumah ibu buat ngaji. Oh, buat ngaji toh. Ya wes gak apa-apa. Kamu mau berapa? 100 apa 200? Terserah. Ya wes 2000 ya. Ayo jawab dhisik 100 apa 200? 100. Tak siapi 200 nek kamu mau gini. Ojo lali ngombe larutan cap sikil telu. Ayo, mending. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Ayo, 200.000. Ayo. Ben ora ngelu, ayo. Tinggal ngal. Pelan-pelan. Ben ora ngelu, yo. Tinggal orang ngalu. Ngombene cap kaki. Sikil. Cap sikil. Cap sikil tok, cap sikil telu, ayo. Cap sikil telu. Baleni ben ora ngelu. Tinggal ngalu. Ngombene cap sikil telu. Sing sikile ana telu muni. Sing sikile ana telu. Sikile ana pira sampean? Oke, Le, kamu tak kasih 200.000 buat kamu. Rencana uangnya buat beli apa? Sini, taruh sini dulu. Mic-nya dipakai di mulut sayangku. Dijalengi. Tangannya situ, garuk-garuk. Ayo, uangnya buat beli apa sayangku? Mau minum larutan cap sikil telu? Mau. Sini duduk. Monggo Pak Ustaz. Sedotane Pak Ustaz. Niki Pak Ustaz, monggo. Alhamdulillah. Coba sik watuk apa ora? Coba. Sik watuk apa ora? Boten watuk. Kenapa kok bisa tidak batuk? Kenapa? Karena ngombe cap larutan. Duh. Cap sikil loro.
Cap sikit. Telu. Makanya wes gak batuk ya. Wes, ayo 200.000 buat celengan. Buat beli apa? Rumah. Rumah. Oh manang di 200.000 le. Kenapa kok kepengen beli rumah? Kenapa? Kenapa kok kepengen beli rumah sayangku? Apa kok kepengen ini beli rumah kenapa? Karena kepengen. Cuman kepengen aja. Kamu kenal sama aku enggak? Kamu kenal sama aku enggak? Dijawab. Enggak kenal. Ya wis perkenalkan, namaku Mbak Umi. Biasanya sholawatan. Kamu sholawatan enggak biasanya? Bisa. Kamu bisa ini enggak nyanyi gini enggak? Alamatnya bisa enggak? Bisa, coba bismillah. Alamate sholah iku papan. Alamate sholah iku papan. Terus le, badane mukmin. Mukmin. Iwataroji. Niwadaroji. Ya wes tak doano kamu jadi anak soleh. Bisa kaping telu. Yuk. Kaping telu. Ayo, 2 3. 2 3. Ayo le, kaping telu asik gitu loh le. Ayo. Kaping telu asik. Ya Allah bu, stres aku suwe-suwe. Kamu ini kecerdasannya luar biasa le. Kamu kan besok kepengen jadi ustadz. Kenapa pengen jadi ustadz? Karena ayahnya ustadz. Berarti kamu kepengen jadi ustadz ya. Ya sudah, tak doakan kamu jadi ustadz yang soleh ya le. Ustadz sing gak koyok wong mulai mancing ya le. Apa? Gak pernah mancing saya. Gak pernah mancing. Biasanya nak dolen nang di nak dolen. Ke rumah teman. Oh ke rumah teman. Gak pernah mancing. Gak pernah. Gak Gak punya pancing. Oh gak punya pancing. Gak suka mancing. Gak suka. Sukanya apa sukanya? Sukanya apa sayangku? Baca Al-Quran. Masya Allah. Coba. Bacakan surat Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. 8 ayat diturunkan di Mekah. Golongan surat Makkiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil Keliru tali. Al-Kafirun kok kul a'udzu birabbil nas piye ta le? Coba kul ya, coba bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la a'budu ma Gak apa-apa. Le, ayo wes itu tadi wes surat An-Nas wes gak apa-apa. Bacakan surat An-Nas. Surat An-Nas 5 ayat diturunkan di Mekah. Golongan surat Makkiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tambahin 100.000. Tapi le, coba dipikir lagi. An-Nas itu berapa ayat? 5. Coba dihitung ya. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ono piro? 5. Coba dihitung mana? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Yo. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, minal jin. Mana le? Pelan-pelan le, pelan-pelan. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas,
min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Berapa ayat? 6. 6. Lah 5 iku mau tekan ndi? Keliru. Keceplos. Keceplos iku apa? Ya wes, nah tak kasih 300.000 buat kamu. Alhamdulillah iso tuku omah le. Yes, semoga jadi anak yang soleh ya. Ini tak kasih larutan cap kaki tangane. Larutan Cap kaki loro. Yes, gak apa-apa sembarang wes cap loro, cap sikil. Wah, wes. Sini mic-nya. Alhamdulillah. Semoga jadi anak yang soleh. Apalagi kan kita semua tahu ya, semua orang tua pasti menginginkan anak-anak yang solih-solihah, anak-anak yang bisa membahagiakan kedua orang tuanya, anak-anak yang senantiasa membanggakan kedua orang tuanya. Apalagi kamu jadi anak soleh ya sayangku ya. Wes soleh pokoknya jadi anak apik, anak baik. Alhamdulillah. Guyang. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya anak-anak soleh-soleh kabeh, Bu. Kula jenengan saged ngalap barokah saking doanipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam untuk anak-anaknya. Jadi doa Nabi Ibrahim itu tidak pernah tertolak. Semua doanya diijabah. Jadi makanya nek jenengan kepengen koyok Nabi Ibrahim, sabar ngelampahi perintah, nabi larangane Gusti Allah, insyaallah donga insyaallah diijabah. Monggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Bareng monggo bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Al-Fatihah. Sing doa panitia napa? Kalau sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa minal hisab. Allahumma ishfata syafi wa 'afiyatal mu'afi. La shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman wa la alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam. Allahumma khtim lana bil iman. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula basa-basa kawula sing menawi kirang sopan, kirang pas jenengan sepunten sedaya. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Jangan lupa minum larutan. Kawula tetap walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.